Yongger. Mundur sang Rekyana Pati undang ingkang Prawadya Bala Pak sur tambur myang suling mewaka kandha warna pindha jaladri asri kawuryan wus tega menupret gantil kang buntut wisa kabeh wae Yongger yuk gaku para Kurawa Suwatama Durma ganti Kartomarma Durgempa nggih kula wonten dawuh nggih kula wonten dawuh weh ya dalah kula ana wonten dawuh Bapa penemban dulna nimbaling ing putula kula pun Durma ganti ngadung dawuh ya napa belitane saking Koko Prabu Duryudana aja padha sar manuk Yongger dina iki sing nimbali kowe dudu Dipati Sengkuni ning pun Bapak Amarneni. Amalneni menika menapa? Amarneni kuwi makili. Lah ngaten nyuli ngaten kok Amalneni. Ngendikane kuwi gampang-gampang mawon men mudah dipahami oleh penonton. Basa komunikatif Amalneni. Mbok makili ngaten mawon gampil. Amarneni angger Duryudana wa sing rembug putuku Lesmana Mandrakumara pengin jauh sing dipilih mung Antiwati mongko yogane Dipati Sengkuni wis dijawabke karo Udawa dheweke adreng atine cukeng prasapa slawas urip ora bakal omah-omah yen ora ngrangkul ora mondong karo Wantiwati bedes kula niku nggih gumun kalih Antiwati niku putranipun Paman Pati Lahalya Sengkuni. Teng melika-melikane napa saking ayu-ayune napa pripun? Kok Lesmana Mandala kumula nek olah kali Antiwati semendenge lho mati. Oh, lah Lesmana Mandala kumala ulung taun lho sinden. Sinden sapa nggih sinden yakin Wanasaba. Sing jenengane Kusnul Khotimah. Wah, wonge menul-menul ngeten niku janji mangsa ketiga ngeten iki. Wes, rasa dadak tuku kemul. Nu kemul sing iso ngentun nggih sinden Kusnul niku. Ning nggih niku biasane pol-pole nggih ming 6 sasi terus ganti meneh. 6 sasi mung terus ganti meneh. Sebab niku penggemale pun pilang-pilang. Mboten ming penggemale dalang. Wiyaga nggih dadi penggemale. Penonton nggih dadi penggemale sinden Kusnul. Iki aja padha sareng manuk mengko mundhak kadaluwarsa Yongger sing baku. Kowe tak dawuh supaya pancak baris tata-tata siaga ngayuda. Wigatosipun nekane ning kepatihan Plasa Jenar nanting Dipati Sengkuni. Udawa kudu minggat saka Plasa Jenar. Udawa kudu pisah karo Wantiwati. Yen upami kok mboten purun, yen mboten purun kados pundi? Yen ora gelem dipaeka budi sembadani bangka rampungi. Udawa pateni Dipati Sengkuni cemplungke gedhong pakunjaran. Pun monggo kamas-kamas kula, kamas Kaltomalma, kamas Durgempa, kamas Suwatama nek badhe tumandang nggih monggo. Ning eling-eling lho. Niki Udawa niku pun dilesmekke dadi bojone Antiwati. Kok kon pegatan. Mongko sedenge wong dledah congklan niku kudune menisa do akul do lukun. Lah nembe dijawabke kok kon bubal, kok kon pegatan. Niku lak jeneng ngendikane Bapa Dono niku pendhita sing mawa lacun, pendhita sing mawa wisa. Ora usah dirungokke.
ora sak dirungokke celatune Durmagati. Nganggo dalan ngene, nganggo cara ngene nggih Swatama Durgempa Kartamarma lan kabeh wae. Aku kepengin mulyake uripmu supaya anggere Duryudana kuwi tansah gatekke karo kowe. Wong nek sing jeneng digatekke kowe ketemu mesti diparingi rokok. Sing jeneng wong digatekke wis diamplopi tambahi 100.000 ku jenenge digatekke ngono. Ku jeneng digatekke. Iya, wis tak dawuh. Aja ngitung rekoso wedi kangelan. Tumuju ning Plasa Jenar. Udawa supaya minggat saka Plasa Jenar. Yen ora gelem Budi Sembateni bangga rambungi nggih. Linalitan bisa lali son lali por saya Gembilikong wae ing maawan Yandra irmasana abang jawa sing susila nganggo tata krama bukaan praga ning matur isih ora ngenteni dikale becik ora niteni monggo jeneng kaping raja kayu
Jalan jebgo lagi diko diajeng nganti mati garwanipun Kakang nuwun kula wonten dawuh pangandika Kakang Mas Udawa nadyan bener aku lan kowe wis kaiki talining palakrami tegese resmi mungguing agama lan sah mungguing pamarentah nanging pun Kakang kepengin ngukur jero cetheke kandel tipise katresnane jeneng sira Antiwati kelawan pun Kakang prasapamu kepiye tobat jagat Dewa Bendara keng menapa sebabipun Kang Mas Udawa kok maksih mboten pitados dhateng katresnan kula dudu ora perkara ora percaya ning supaya mantep rasanipun Kakang diajeng coba kowe matura kula sampun prasapa yen ngantos ing sak mangke kula mboten kasembadan langgeng brayan kaliyan paduka pilardu mugi ning antaka mboten wonten ingkang saged misaken katresnanipun Antiwati kaliyan paduka Kang Mas Udawa namung kejawi Gusti ingkang hakarya loka idam-idamaning manah kula pisah nanging pisah tunggil kubur yen namung pisah wonten ing madya padha trimah pejah yen ngantos kok kula tebih yen ngantos kula pisah kaliyan paduka Kang Mas Udawa lahir batin lahir batos suket godhong bumi langit minangka dados paseksen sebab ngene Antiwati wong ngucap sing apik manis manuhara mamet prana kuwi nek manten anyar upama ora sah kok pun Kakang upama sliramu mlaku bareng karo pun Kakang kesandung kowe sambat kowe tak bopong tak lus-lus tak resiki sukumu mula-mula kerikil iki nyandung bojoku Antiwati sakit temen diajeng kuwi nek agek manten anyar nek manten lawas kowe mlaku bareng pun Kakang sandung limune piye mlaku mripate cenanangan lah iki mula muga-muga ora mung ngucapmu kalebu pun Kakang sineksen jagat sak ing sine ora ana sing iso misahke kejaba yen wis padha dene tumekaning pati dadi dalaning antaka Kang Mas mugi kula kaliyan panjenengan yenipun mangun balesma lelomban mari kekosok madu silem palemunan ing sak mangking galo dipun paringi momongan minangka pantai ing katresnan nek anak mono gampang sing baku nata rasa nata urip dhisik kesusun duwe bocah duwe anak nek ekonomine durung mapan durung duwe pegawean kuwi rak ya ora paedah mula kudu ditata rasane luwih dhisik calone nek Udawa mengko gendong anak kepiye yen Antiwati besok kok kowe nyesepi anakmu kuwi kepiye lah iki wis samapta apa durung muga-muga wae Antiwati merga pamili dina sing becik dina sukra kasih ya dina Jemuah Kliwon windu sancahya taun dal tugi muga-muga sineksen Gusti diijabahi antuk wewenganing Yang Widiwasa aku lan kowe nggone padha mangun balesma bisa langgeng urun tumurun trah tumrah engga putra wayah leng-leng indra mangungkung kandhuan limang lur lena tanpa kanin yen tan tulusa mengku sang Tya Utama ing Sukesti bojoku Sukesti lawangi bukaan pun Kakang sing kondura ning dalem kepatihan Plasa Jenar Sukesti kowe bojoku ana ngendi korine dibuka ketingalipun Kanjeng Rama Patiharya sing kune menika sampun kondur saking negari Ngastina Kang Mas Udawa ya coba nyedak mrono diajeng
wadananira layu kumel kucem ranyo maratami nuwun mangke to mangke Kakang Mas sasampunipun paduka kondur saking negari Ngastina semunipun kok arawat waspa nggenipun dodong-dodok ori mboten kados dene padatan gendong tias wigena menapa menggadarunanipun Kang Mas semunipun kok suntur ing pasemon bojoku Sukesti aku tak takon diwangsuli kowe sing bloko kowe mau bengi ngimpi apa kados pundi Kang Mas kowe mau bengi ngimpi apa persajan iki mawon kula mboten nyimpen menapa-menapa dieling-eling kowe ngimpi adus apa ora babar pisan mboten menapa sebabipun kok mundhut priksa kados mekaten kowe ora ngimpi adus babar pisan mboten syukur muga-muga kowe ora kewirangan mengkene keterangane Sukesti kowe tak blakani nggonku ditimbali Angger Duryudana ing negara Ngastina Lesmana Mandra Kumara kuwi bakal nambut silane Nyakrama mongko ora genep loro pamilihe mung kejaba anakku dhewe Siantiwati menapa paduka mboten nyaosi priksa bilingking putra Antiwati sampun pinengku dening Angger Udawa aku wis matur dasare Angger Duryudana ya wis priksa ning merga saka adrenging penggalih lan cukeng atine si Lesmana Mandra Kumara wa sing rembug aku ditanting abot palenggan patih apa abot anak yen aku abot katresnan aku kudu leren le dadi patih Ngastina ning yen aku abot kalenggan cedhane dina iki aku didhawuhi supaya megatke Udawa karo anakku Antiwati Bagaku babar pisan lampan ingkang kula sandang lah kok kados mekaten menapa tumone ngatasipun nembe kemawon yoga kula dipun resmekaken sampun pinengkude ning Angger Udawa kok kedah dipun pegataken tresnanipun kula mboten trima Kang Mas kula mboten trima tetep polos tanton yoga kula Antiwati pinengkude ning Udawa ora mung kowe kalebu pun Kakang semono aku dadi wong tuwa kurang kepiye nggonku labu-labet marang Angger Duryudana ning nyatane titi wanci dina iki Angger Duryudana tegel mentala karepun Kakang aku ditanting ning kabeh mau merga kebrongos ucape Kakang Penemban Durna sing aja-aja iku sak temene Kakang Penemban Durna Sukesti Antiwati kula wonten dawuh pangandika Kanjeng Rama Udawa kula wonten dawuh Rama sing kuning sing tak tetar iki kowe merga kowe sing lakoni Antiwati karo Udawa sejatine kowe tresna lair batin napa ora Ngger Udawa iya Rama kula menika lair batos tresnani Yayi Dewi Antiwati sami ngen kula tresnani jiwa raga kula piyambak. Antiwati piye? Pun bapa tak miringke prasapamu. Duh Kanjeng Rama, kula sampun prasapa. Atur kula wanti-wanti mawantu-wantu tembung kula wenteh temah dados wantah. Menawi mboten kasembadan kula emah-emah kalian Kakang Mas Udawa
Pedah menapa kula gesang langkung prayogi kula badhe mungkasi gesang kula kanthi cara kula badhe suduk slira aja nggih raja. Aku mung neter ora kok arep misahke pun bapa kepengin miringke sepira kandel tipisi katresnanmu karo Udawa. Yen ngono aku tak nemoni mbok menawa iki mengkono utusan saka negara Ngastina lan anakku lanang Antisura lan Surabasah supaya tata-tata siaga ngayuda. Sugesti kula wonten dawuh lawange dikunci sing rapet. Antiwati Udawa ke mundur. Aku tak nemoni anakku lanang Antisura lan Surabasah. Ayo biar anakku Antiwati. Monggo Kanjeng Ibu, monggo. Ayo, Ger. Ojo kesuwen yen maju, Ger.